Wis dadi wektune dadi garise dhewe-dhewe nek mbiyen rekoso saiki penak kuwi wis pancen rodane jaman ngono kuwi kan. Utawa ketemu lan dalan rezekine. Ning kabeh kuwi mau pancen kudu diudi. Heeh, saiki awake introspeksi koreksi diri reng. Iya. Jaman cilikmu ngantek saiki sampean sukses. Ora coba ana sejarahe ora? Wah, lah nek sejarah iki wong nek rekoso ki sajeke. Dadi nek kepenak ki wong ya lagi urung tahu dadi. Nek kaya aku wis bersyukur penting urip ngono kecukupan ngono wae. Iki ning kene awake aku lan Firmanmu ora dhewe. Ora dhewe. Ana mboke ganden, ana Mbak Nur. Iki lho. Cahyanti. Yo. Ya. Yo, Di. Sing anu iki sik wae. Sing iki. Sing rada rumit-rumit iki. Sing rumit angel-angel totonane iki di. Jan yo. Mangga sliramu ya. Mbok yo sing tuwek sik mosok sing enom. Lho. Lah ya ora kualik to, Kang. Sing tuwek iki lakene sing enom ki kono to. Oh, lah wong bodho. Aku ki lho lagi 17. Padahal. 17 punjule. 17 ki turahane. 17 taun neh kuwi wis ora enek calone. Wong wis kaya ngono kok 17. Ya, mangga sliramu tak anteri wong loro, ya. Waduh nganggo diongkek barang lho iki pegel. Diongkek piye wong kelet kok diongkek. Deloki benggangno sak ithik ndelok. Yo. Ade benggangke piye wong jarikmu wis pas kok. Kelet iki keneng apa? Keringeten ya reng kowe iki kok ayo cerewet ae sampeku. Anggere linggih kesuwen ngono kuwi glho ngene iki. Lho ta, lah pereh banget ngene iki. Ora aku nggo mendhik wingi. Oh jeneng mboke gane lak penyanyi top to ya. Heeh. Mosok dirubung wereng ya, Mas. Ora mung dirubung lenger. Ora mung dirubung wereng. Lah wingi rampung kokono kae. Citane iki lak mandek nang pinggir warung. Mbok tujuane apa ya ora ngerti apa ning ngonsor talok kae. Ibar dirubung wereng iki ning kono dirubung laler malah. Kak aku nitili sitok-sitok. Ning kene iki jagongan pirang-pirang. Masane wereng iki mlebu saka kene. Rek kaya sisian sing arep teko kene. Sik arep dituju ngendi iki ya? Kene iki. Masane peteng dedet tok. Heeh. Sing arep dituju ya Kebon Agung kuwi kok. Angge menika sampun. Urung. Kuwi kepiye? Ngadeg kowe gong sida e. Oh, urung nyanyi to iki nggih? Sampean yo tak bayaran 6 juta kok mau ngadeg nyuk lungguh tok ngono. 6 juta iki mulih ra nggo ndas apa piye to, Reng? Santek kutheke senengane tumbak cucukan. Neng kene ya awake dhewe padha merongose lho. Ha iya. Wis ora bayaran ngene iki aku nyawang apa-apa pucet. Jenenge sambel. Labuh tresno karo sedulur kok ya. Tresno piye nek aku ya ora patek. Karo Mas Wardoyo ki. Wardoyo kuwi lho. Lah iya kok iso ora patek tresno. Aku tresno banget lho ndak aku. Blas. Kok kowe kok iso ora patek tresno? Aku ki lho. Ndak dino iki lho di SMS. Nganti gak iso turu aku tenan. Karo Wardoyo kuwi. Lengganan ya aja ngono kuwi ngono lho. Aku ki. Sik kuwi Wardoyo endi to? Hah? Wardoyo Mas Wardoyo iki. Ha iya sing omahe endi kuwi? Temon kok. Lah iya. Lah mongko nek ngebel aku ki tak bel wae Mas, sorry aku ora iso SMS ngono ki. SMS ndak dino. Mas Wardoyo kuwi gembredek kae. BBM iki lho. Gambare kaya wong yang-jangan kae. Wah, jan basa tak gedhekke bae Jokowi. Oh, lah mripatmu jebul sing gruwet kok. Ya wis tuwek kok ya. Oh, saiki karo tetembangan. Sapa? Nyanyi. Sapa? Sliramu. Mah, Dek. Lah terus kon rene iki terus kon ngopo iki? Ala niliki diesel. Menawa engko nek kentekan solar lah kuwi. Kakangku tak suwun bawa. Engko dawah langgame utawa tembange sliramu sing ngaturke. Lah kowe kon ngopo? Aku jogetan. Ah pinter men. Golek penake wong awake dhewe padha le lunas. Kowe ya lunas so isan? Padha. Ah, lah ki kok piye ki surem-surem. Hah, mbok yo tambah-tambah 150 ngono apa? Mbok ngingoni sopir. Aku jalukno sisan, Den. Hah? Jalukno sisan. Aku nembung werung dikeki kok. Dereng karepe disawer. Bola-bali mung tekon kanggo ning ndi, Bu? Aku tak nyawer. Ya kuwi. Lengganan.
Piyayi jan. Iya Kakang, sliramu bawa. Bawa rodok maju. Maju. Oh alah. Ki larase slendro. Slendro. Manut slendro wong ya pas jumbuh karo. Ya. Ayo slendro. Ya mong wae sampean nang kono dileti ganden. Aku. Heeh, aja awar aku. Aku tak karo awar Mbak Yu ora apa-apa. Alah kene. Oh kene. Kene wae to wong. Senengane kok. Oh alah golek Le. Piye? Nek nyuting sing iki mbok ya dikeki rupane keki Sing apik. Ebit GAD apa sapa ngono. MC kok welek ra ilok. Ayo, guyu ra patut, mingkem ya ketoke kok ya ora beneran. Bener ya. Oh alah. Kandhane kok Kakang ku nek mingkem ngono aku kok malah rumangsa kaya abot dhewe ngono aku. Kandhane kok. Aku ki nyawang ngono ya mesake. Wah, suarane. Ya, ngene Mas Gareng Mbak Yung Ganden. Ah, Kakang. Ya jeneng ala apik kuwi garise dhewe-dhewe pastene ya. Tur kabeh wis titahe Gusti Allah. Lah ora ngono nek apik elek kuwi garise dhewe-dhewe. Lah nek kaya kowe iki garise ning nggih ngendi? Ora cetha ya. Nah iya. Wis dadi wis kebusak ya emalan ya. Nah, lah gek katokan yo mincuk kaya ngono. Lah iya ya, ya. Ah ya ora apa-apa lah. Nggih genep-genep urip. Lah ya ora genep kuwi kok. Yo. Enggak Kakang. Sampean mbeksa Mas Gareng. Ya, iki mau ana request panyuwune Pak De Sumadi kuwi caping gunung dijengglengke. Woi. Heeh. Slendro. Dadi critane lagi permulaan iki wis kudu kesiksa ngono ta aku ki. Ya ora ngono reng. Najan ta awakmu ki honore wis entek ngarep. Ning nyambut gawe ya kudu semangat. Nah, kudu semangat. Ora tegel, Pak Wardoyo ora tegel to karo kowe. Wis tongkos sangono ora gur tambahan 150. Itu tambahan. Apa sing ora tegel ki aku kok. Lah kok iso? Aku ki ya mula gur heeh Mas ngono tok wae. Ya, nggih. Ayo ya, mangkat yo nyambut gawe. Ya, bawa turu. Ayo. Kowe ki nek bobok nek ngono. Lah ya turu. Moji. Alah wong ya meh padha moji, turu padha ae kok. Nek nggon nada gamelan ki tu ki ora ana. Pi. Piro. Pi. Ki. Ya. Pitu. Ndi. Ya, heeh, ya wis kabeh. Sabar. Elek. Yo. Ya kowe ya. Ya beda, Mang Yuto karo 150. Lah iya. Mula takon rada rono. Dadi kene nek pilah-pilah. Sing mriksane iki ra iso mbedake ndeng sing 5 juta sing kuwi apa sing iki ra ngerti kok. Oh iya. Kene ya alhamdulillah disyukuri. 150 rand setoran 5 juta ndrindi. Saban abangi. Sepira Mbah Kong ngajak rame iki. Saban abangi nyawang konang. Kosek urung angkatan mumbul ya reng kowe ya. Gara-gara konangan aku ndek iki melu krawitan ngalang kok diraja iki lho terus nek kene dadi disiksa aku. Baleni Den. Baleni tang kono. Tulung gendang dut. Oh, alah wong ya karo kanca kacek sithik kok ya ra peneran ae santeku. Yen memajang mung karo janor kuning. Lumayan. Papane rene nggon kuning baleni Kang. Oh balene ya. Kuning. Balen saka ngarep. Walah tak tapuk sisan kowe engko. Kene wis ungkak-ungkuk nek randang-ndang nggon kuning ki mah lho. Iya. Kuning. Sek. Apa? Gak aku kok. Alah mbok kene mung mak tuk ngono tok iki. Ora iki pasarane piro nek ini iki? Duwe apa ora dong iki?
iling-ilingi aku. Wis. Pokoke nek gawean ki ning Sortalok ya wis ngono kuwi. Alah Sortalok ya jek enak. Sedil gini. Kowe iki ngopo mbok sing tenang ket mau gur ngenang ngene. Oh alah reng kowe iki ya ora mrucut ki lho wis ganjele. Ndelok le benakno le. Kembang wae weton gunung lumayan cepretan kok kene. Dijalne. Hah? Anu rekoso to mbok wis. Sing ping pindho kowe arep njaluk aku kono nututi entuk brutune. Ora apa-apa, brutu-brutu ya kono meneng ae. Pacitan sarwi kamar mandine ngendi, Mas? Lho. Lah kok bar dijengleng kok terus golek kamar mandi iki ngopo? Bah, ketoke kepiye ngene iki nggih. Ki tanggal pira to, Reng? Jan ya. Tanggal 17. Oh, pas iki. Pas piye? Pas tanggal. Oh, pas tanggal. Ya wis. Sampun merah mbahmu. Mula nek nganggo kathok ki mestake dipernahke. Tenan iki. Ya. Panas udan janjine piye Mas janjine kepiye jangan se jamepet ora mbok ya karo kei parian ngono Kang. Oh parian ya nana ya sliramu to Kang aku urutke ireng neng tengah sawah mbok ganden meteng di luar ningkah tertib kuwi jenenge kok tertib piye to ya iya nek di luar nikah meteng sik elok kuwi tenan rumasane anak lah pake sapa nek ngono pirang-pirang aduh ayo anak loro kok pake 6 iki piye ya ben ta wong kombinasi padha saiki sing parian kowe bales aku ya tang yo aku ora arep bales sapa-sapa ya. aku lagi kemeropok karo sing ndi omah sing ndi omah ku arepen wis ben ya iya yo kok menyang Solo tuku sego alah kene wae akeh temen alah wong nyatane ya urung metu kok ya oh iya Mas Wardoyo piyaine lomo lah padune aku ngerti aku terus 50 Mas nyala kok iya aku ya iso iki apa kowe iso Kang Gareng iso piye menyang Solo menyang Solo
tuku roti. Tuku roti. Iya. Mas Wardoyo. Mas Wardoyo. Sopir taksi. Aku urung ngerah. Hah? Ndugur nyopir ra iso nggo nimbali Mas Gareng, nimbali kowe aku kabeh coba tar dilaras lho bayangno. Oh ning kono, aku ya ndek kos-kosan lho. Ning kontrakan ngono. Kowe mampir nek kanggone Jakarta mampir nggonku engko tak jemput ngono. Kuwi yo an. Ha aku arep SMS, aku engko jemputan kene ora wani aku. Heeh, tapi piye? Ah witekne wong ketok yo ndridis ngono. Ora. Hah? Ora enek kabare kok Mas Wardoyo ki aku lho awor kawit cilik. Ora enek kok jeneng Mas Wardoyo ki duwe kelakuan serong karo Mbak Yu ki kok tumindak piye terus serong duwe demenan ki ora. Wong primpen kok piye. Oh lah primpen ki lah padha wae ra konangan kowe ki. Wah iki sithik ya nyelengit ku yo an. Tur kowe anek tekan Jakarta arep dijemput ngono ta? Arep dijemput. Arep tumpake mobil. Tumpake mobil. Aku mio telon kok. Oh. Aduh mio telon karo anake lanang kuwi. Lah aku. Saka Jakarta Barat ning Cengkareng lho. Heeh. Tuk. Berarti kemitir ngono. Jan. Kertosono. Kertosono. Bablas Surabaya. Bablas Surabaya. Ya ta, keluarga Mas Wardoyo. Bagya mulya. Amin. Ya, tutuke. Panas udan aling-aling. Ki nganggo reyok apa ora Mas? Mboten nggih, biasa ya karo campur sari kok, Kang. Oh iya. Iki lak klenengan. Iki lak kleneng anu karawitan. Karawitan kok ceperang. Lagi sing do nonton wae beda. Ayo nek campur sari lah, ayo nonton penyanyi. Bareng kerawitan do nusul, ayo nonton ledek. Sing tondo sapa? Kono maune, ndang do turu engko bengi ndelok gong, ngono kae. Ndang kek do panas turu. udan aling-aling caping nggono tungja Kiyang mas kendil, kendil mas kiyang, kiyang kendil kendil. Atase caping gunung enek geyong-geyonge barang. sampean sing mungkasi yo Saiki. iya no Nadyan wadon sarata banyu bahane jalali lali lo dek jaman berjuang jora kelingan
Penggemar setia di mana-mana tetap akeh. Nanti iki kaya Mas Wardoyo iki ya goleki selone. Ayo Mas Gareng ya. Kowe gandeng. Ayo Den. Ayo. Galingan
Wah, topah. Jebul sing joget ngantek teko jero-jero pawon kono to. Ayo. Wah, dewi banget iki. Rene Nil cenil sapa kae? Wah, ngono kae telu dijejer kok kain joget sekeluarga. Heeh. Nek ditonton wong akeh dheke anu, isin kewo. Dadi ndelik nek ning kamar. Ah kuwi kok nek sake banter sing joget semaput ra nek sing nulungi iki kok. Pinarak mriki. Lah, lak kersa rene. Ini. Rene. Hah? Aku sembah. Sing bayaran mbok Malah perintah. aku ditantang aku sing bayar ngono kuwi. Kok sik lah, gek Wardaya ku ron apa iki? Oh iya. Oh, sing bayar kok mau. Monggo nanging sae lho, Bu, panjenengan beksa sae lho niki, heeh. Lah iya, iya. Iya, Mbak, iya. Mong jalaran apa pisahan. Maksa. Ya. Rondon desa. Mangga Bu, ya. Rondon desa. Tungtak tungtung. Tungtak tungtung. Tungtak tungtung. Tungtak tungtung. Tungtak tungtung. Yo yo yo. Masuk. Yen nembang berangkat dan mencorong. Gandet jo. Rupa ora sepiro pranyoto nana sedai kepengen desa bacaane panggung dadan lan Gatok nonong yo mancung kirek maning ngandel Masuk Kang. Rondon desa umure setengah tuwa nanging isih kaya kenyang. Sapa jawe sing mesti bakal kintil terus ketane. Panggung tok. Tutuk panggunge tok. Jelung. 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 Saklak penyambut ning kene. Umpama sing ngendangi diganti wong ora entuk to.